sumbar ndak aber. Gajah kae ngegungke tlalene ning kala mangsane apes tlalene. Ula kae ngegungke wisane ning kala mangsane aber wisane. Manuk kae ngegungke swiwine ning kala mangsane pepes swiwine. Ngono? Glopa-glape. Glopa-glape. Gajahe kepengin menek. Elake. Kowe iki omong apa? Aku malah nembang kok iki. Ayo sendake kowe arep ngapa kowe? Kowe arep ngapa? Kowe ngeyel karo Setyaki apa perlu tak jempalane meneh? Isih kurang guntung ajar karo kowe. Kurang. Ayo ketokno. Godho wesi kuning. Keplondasku. Nang nganti aku cilik sambat gedeng kelekar sambat loro meguru karo kowe. Lho. Apa kowe bar meguru anyar? Senjaki aku iki anak Semar. Semar iki dewa Ngejawantah. Aku nek wis diwenehi kekuatan karo Semar. Lihatlah. Tontonen aja kedep. Kok ndak dikira aku gawe-gawe. Ya? Jalan ya. 1 2 3 4 mengkari ndase tok. Ndase dindelke sisan ora? Ndase dindelke sisan ora? Dindelke ora? Ayo kowe tak takoni ndelke ya. Lho, ada. Dedel meneh sirahe. Lho. Ndelke ora? Ndelok. Terus langsung saka kene jeng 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 jeng. Aku mabur. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalam Seno Nugroho. Selamat menyaksikan. Nyuwun agung muga ngayomono marang praja ing Amarta sak isinipun nun mangke Koko Prabu Ndorowati dereng sawetawis dangu rawuh jengandika Kanjeng Koko Prabu rayi para Ngamarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap pada paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesemban kula Koko Prabu pangayoman kula Koko Prabu Ndorowati kawula notokno muni Yayi sakarang kok bombong raos sing manehipun ing Raka Ndorowati dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yayi Prabu Darmakusuma asung pambagenipun Yayi sampun kula tampi karya bombong raos sing manah namung marang kula ngaturaken pudi astawanipun ing Raka kunjuk ngasa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Amarta kula cancang pucaking weni dumawaing wijang urma keting werdaya saestu ndadosaken cahya nur cahya daging rakayu wanek mboten langkung kaskecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Ndorowati kawula nuwun sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ing Raka Ndorowati dinten sak mangke menika Yayi Prabu Darmakusuma kadang kula ing Amarta Kresna kakangku aku ngaturake sembah aku katur ngersaning Kresna kakangku adimu jadi pati ngaturke sembah kelawan Kresna kakangku ing Ndorowati Werkudara ya Dimas Werkudara Kresna kakangku piye yen peranganing para nayaka Punggawa padha ngaturke sembah kelawan pun Kakang tak tampa kanthi lega legawaning penggaling pun Kakang luwih-luwih Yayi Prabu Darmakusuma ngaturake sembah kelawan pun Kakang ya tak tampa kanthi lega legawaning penggaling pun Kakang nanging aja lara atimu Werkudara yen to siadi ngaturke sembah karo pun Kakang ora bisa nampa sembah Yayi Werkudara apa aku nandang luput apa aku nandang kleru yen pancen aku nandang luput tumraping Kresna kakang kudu sapa ingkang bakal dak sandhang aku ora bakal suwala waton Kresna kakangku paring dawuh sebab apa dene ora nampa lawan sembah Werkudara iya lumahing jagat urip ing langit iki wis padha prisa ora ana ingkang
wajib nampa sembahyang siadi kejaba mung Sang Ruci Bathara ya Sang Dewa Ruci. Aja kok jamak lumrahing kita sewantah nadyan dewa wae ora bakal kuwagan nampa sembahyang Dimas Werkudara. Lah kok kadingaren temen sira kadangku panenggak ngatur sembah kalawan pun Kakang Indrawati, mengko gek-gek sawise aku nampa sembahmu ana lakon ingkang tumanduk marang pun Kakang. Mula tinimbangane mengko ana apa-apa ingkang ndak rasakake sembahmu ora tak tampa nanging ganepi minangka dadi Kadang Werda. Ing mesti paring pangestu kelawan Kadang Taruna Werkudara. Sembahmu ora tak tampa ning pangestuku tampanana Werkudara. Ora sudi. Ora sudi perkara apa? Wong tuwa ora gelem nampa sembahe bocah. Tangeh lamun pangestune wong tuwa dayanana karo uripe bocah mau. Klebu Kresna kakangku. Aku ngaturke sembah lahir batin teko kowe ora nampa sembahe Werkudara. Upama pangestumu tak tampani ora ana dayani apa-apa. Mula sing gedhe pangapuramu aku ora sudi nampa pangestumu. Jagat waisan iku Bathara Wayaktara jagat Werkudara. Iya. Ya wis yen to pancen kaya mengkono nadyan rada tida-tida. Rada tida-tida penggaling pun Kakang sembahyang Werkudara tak tampa. Ning perkara lahir batin aku ora ngerti lho. Ning sing wigati tak tampa. Mula pangestune pun Kakang tampanana Werkudara. Wenehna kono kapan-kapan tak jupuke. Kok sik pangestu kok kapan-kapan dijupuk kuwi? Pangestu ora bakal bosok, pangestu ora bakal mampu. Kowe nampani sembahe Werkudara kanthi ora lahir batin. Mula pangestu tak tampani ya apik, ora ya ora apa-apa. Kadangipun Kakang Yayi, peranganing Pandhawa 5 cacahe mau ingkang banget nabet ana penggalipun Kakang ngejaba mung sira Dimas Werkudara. Yen napa Kakang pepanggihan lan kadang-kadangku Pandhawa mongko tanpa ngajak gegojekan lawan sira Yayi rasane isih gutang. Mula iki mau setemene ora lahir batin nipun Kakang ngandhakake kaya kang sira tampa Yayi Werkudara ya mung beteke kangening pun Kakang ingkang tan bangkit pinambeng Werkudara sembahmu tak tampa pangestu tampanana. Gak gegem dadiake jimat. Ora liwat prayoga nunggu mulenggah Kresna kakangku. Werkudara kaya wis ora kepenak pratanipun Kakang negara Ngamarta. Nadyan ingkang rayu madu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Arjuna ndak tampa pangestunipun Kakang tampanana. Kula pun dinggo jimat pariping dayanana ing kasantosan. Mugi kasekecok nanggit jengandi kula lenggah. Ya Janaka wis ndak tampa kaya ora kepenak pratanipun Kakang negara Ngamarta. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya kembar ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang tampanana kembar. Iya kula pun dinggo jimat. Nggih, kula pun dinggo jimat pariping dayanana ing kasantosan. Koko Prabu sasampunipun lenggah ingkang langkung sekeca asu ingkang dados napas asat ingkang dados riwe Koko Prabu ngambah barana dhateng ing rayi Ngamarta dene rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan upami alit utusan gandhek sakembaran agengipun utusan Ayaka ing Dwarawati bilih riki lenggan sak mangke paduka badhe kepareng rawuh wonten praja ing Ngamarta saestu kula nedya ngrakit rata kencana tinarik kuda 8 kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu ing Dwarawati kajeng tandha bektinipun Kadang Taruna tumraping Kadang Werda Koko Prabu Dwarawati. Yayi kula nuwun sewu menawi wonten pangandika paduka ing kados mekaten menika kala wau estunipun malah tuwuh tandha pitaken saklebeting manahipun ing Raka ing Dwarawati. Tuwuh tandha pitaken kados pundi Koko Prabu? Ngemuti bilih sawanipun ing Raka ing Dwarawati wonten praja ing Ngamarta menika mboten sanes kejawi namung anuruti dhateng Nawala ingkang sampun kula tampi. Wondene surasane Nawala menika kala wau bilih rekelenggan sakmangke ingkang Raka tinimbalan sawan wonten praja ing Ngamarta. Kaselak anggen kula bidal saking negari Dwarawati daya-daya prapting negari Ngamarta wigatosipun enggal saged cumadhong dawuh timbalanipun paduka Yayi Prabu Ngamarta. Inggih mekaten Yayi. Gandeng sak mangking Raka sampun kemarang sowan wonten praja Ngamarta daya-daya kula nedya nganglungaken jangga. Nilingaken karna nedya mastuti sabda tama paduka Yayi Prabu.
wonten wigatos menapa Dene Paduka Yai Prabu ngrawuhaken mboyongi sowanipun ingkang Raka Indrawati kepareng ambabarana dhateng ingkang Raka ingkang sejati kula nedya nganglaken jangga nilingaken karna mastuti sabda Tama Paduka Yai Prabu Ngamarta Yai Prabu Darma Kusuma sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana Koko Prabu ngantos kula supe dhateng lampahan ingkang nedheng kelampah apan kepara saestu kula ingkang ngamboyongi dhateng rawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu sarana kula atur nawala wonten Projing Ndrawati bilih rikelenggan sak mangke kula suwun Paduka kepareng rawuh wonten Projing Ngamarta Koko Prabu jagat wesane Bathara Yai mangsa mangke gandheng sampun uninga dhateng sawanipun ing Raka Indrawati lan ingkang Raka sampun kepareng sowan wonten ing Datur Projing Ngamarta dinten sak mangke menika daya-daya kula nedya nganglaken jangga nilingaken karna mastuti sabda Tama Paduka Yai Prabu wonten paridamel menapa dene Paduka mboyongi dhateng sawanipun ing Raka Yai inggih Koko Prabu namung Paduka Surya pepajaring manahipun ingkang rayi Ngamarta Pandhawa menika mboten saged lumampah tuwin mboten saged ngumrembyahaken asta menawi mboten tinuntun dening Paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati inggih krana Paduka minangka dados kusiring para Pandhawa imbanipun Pandhawa menika krita lan jaranipun krita lan jaran menika mangke mboten saged lumampah menawi mboten kinusiran dening Paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati kados lampahan ingkang kelampah dinten sak mangke Koko Prabu wonten pundi malih kula nedya sambat dhateng lampahanipun para Pandhawa mliginipun rayi Ngamarta kejawi namung Paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang tetela surya pepajaring para Pandhawa Yai mugi kepareng ambabarana sajakipun kok mengko wigatos teka mekaten miyos sing pangandika Paduka Yai Prabu Ngamarta tumunten kababarna kula nedya nganglokaken jangga nilingaken karna inggih Koko Prabu mboten kadosa dinten sak mangke menika manah kula goreh tumuli rongeh kodheng sutaning manahipun ingkang rayi Ngamarta bingung ing atasipun kula menika jejering nalindra teka manah kula gampil goreh namung babakan pasumpenan Koko Prabu watawis sabta ari ingkang kepengker kula menika nyumpena wancinipun ing wanci syukur kasih nalika semanten ingkang raya lampah sarenarite sesemek ron raja mola bebantal bata sarembak mboten kanthi kanyono-nyono nampi sasmitaning jawata medal margining pasumpenan tanpa sangkan paran nalika semanten ingkang rayi nedeng nite baita lelayaran dumadakan tanpa ngertos sangkan paranipun ingkang rayi sumurup pusaka Ngamarta tetiga cacahipun kendhang kapracondhang mboten wonten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun pusaka menika kala wau sakendhangipun pusaka tumuli wonten pagebluk ingkang tumanduk wonten ing praja Ngamarta kathah sesakit sanggaring para kawula enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapraloya malah sedaya tetanduran sami alum manggagangaking boten saged thukul ngrembaka woh-wohanipun akariyos miris manahipun ingkang rayi Ngamarta dumadakan tanpa kanyono-nyono rawuhipun Kyai Semar Badranaya ingkang persasat mangku Sang Hyang Candra akarya padhang swasana negari Ngamarta tumuli ingkang rayi Ngamarta gragapan saking nindra Koko Prabu sasmitaning jawata ing mekaten menika kala wau miturut Paduka Kanjeng Koko Prabu mengku sasmita ingkang kados pundi Koko Prabu jagat wasane Bathara Wayahtur jagat nggih ta nun sewu Yai menawi Paduka Yai Prabu nyuwun priksa babagan sumpena ing sampun dipun lampahi dening Paduka Yai Prabu dhateng Raka Indrawati kula nuwun sewu kula menika namung menungsa limrah jernyatanipun kewajiban kula menika mboten angonceki wujuding impen menika babar pisan mboten kewajibanipun nata Ndrawati menika minangka dados ing para kadang Pandhawa
kula menika minangka dados pujangganing para Pandhawa, kula menika ingkang tansah angulati dhateng sak tingkah lampahipun para Pandhawa. Mila kula nuwun sewu menawi sawanipun ing kula ing Ndrawati wonten negari Ngarta menika namung di kadhawuhan supados angun cek impen menika kala wau. Nuwun sewu, sepisan kula mboten pana babakan pasumenan angka kalih epeh temen ing atasipun nata Ndrawati menika Nalendragung ing Dwaraka. Keraya-raya sowan dhateng negari Ngamarta namung dipun caosi babakan cariyos pasumenan Paduka Hyai Prabu Ngamarta. Kresna kakangku, Werkudara piye? yen ngono ora tak arani kogel-kagelan penggalihmu. Kok perkara apa? Katon banget nggonmu matur ngersane barep kakangku rada sugal pangendikaning Kresna kakangku. Mung perkara barep takon babakan impen. Kresna kakangku, aku saiki tak takon karo kowe. Kowe takon apa Werkudara? Pujangganing praja kuwi pegaweane apa wae? Pujangganing praja kuwi minangka dadi paran para, tegese paran pitakonan. Yen ngono apa barep kakangku kuwi kleru. Yen to barep kakangku ora ngerti apa werdine impen. Tumuli takon karo pujangganing praja Ngamarta ya kuwi Kresna kakangku. Ing mestine kowe menehi keterangan sing cetha. Munggo babare impen mau apa, werdine apa, aja malah rumangsa kogel kagelan pikirmu. Yen kowe kogel kagelan pikirmu, tegese kowe selak nggone dadi pujangganing praja Ngamarta. Yen kowe selak nggone dadi pujangganing praja Ngamarta, kena tak arani ora ana tepi kewajiban kanthi lahir batin. Kusik aja kesusu Yai. Pun Kakang ora bakal selak, ning pun Kakang kuwi ora ngerti tekliuring babakan pasumenan. Tegese pun Kakang kuwi ora pono babakan impen. Kresna kakangku, Werkudara piye? saya aku tak takon karo kowe. Dapukamu nang praja Ngamarta kaya apa? Lho, dapukanipun Kakang minangka pujangga. Saliyane pujangga, Akeh kang padha nyebutake yen napa Kakang kuwi kusiring para Pandhawa. Pandhawa kuwi kreta lan jarane. yen kereta karo jarane ora gelem mlaku dadi kewajibaning sapa? Dadi kewajibaning kusir kudu nglakokake kreta lan jarane. Yen ngono saiki dadi kewajibanmu. Kereta lan jarane lagi nandang susah. Mergo barep kakangku entuk impen sing kaya ngono. Wekasan gawe goreh rongeh penggali barep kakangku. Teko kowe minangka dadi kusir ora budidaya piye supaya padhang kahanane barep kakangku. Satemah kereta lan jaran mau bisa mlaku kanthi becik meneh. Apa ngono kuwi dudu tanggung jawabmu? Kuwi lah blai kan Ora blai. Iki nyatane kaya ngono. Gage tuturna sing sak nyatane. Impen mau werdine piye? Yen pancen kowe ora iso merdekke impen. Wah, ora ana gunane nggonmu dadi pujangganing praja Ngamarta. jagat isane ngubur tur wayah tur jagat yo. Werkudara. Iye. Yen to pancen mengkono ora ketang klungsu-klungsu yen melu durembuk pun Kakang bakal ngonceki impen kuwi mau. Ya ngono kage ono. Yai, nun sewu. Pasumenan ingkang sampun naman dening Paduka Hyai Prabu menika estripun wonten magepokan kaliyan pusaka negari Ngamarta. Ketitik nalika semanten wonten salebeting pasumenan mboten ngertos kengkan paranipun pusaka cat saking paduan pusaka. Tumunten nalika semanten negari Ngamarta ketaman pegebluk saged waluya pegebluk menika kala wau. Wonten madane pasumenan rawuhipun Kyai Semar ingkang bersasat Mangku Sang Hyang Candra. Yai, lelampahan negari Ngamarta menika mangke badhe nampi pacoban ingkang wonten magepokanipun kaliyan Semar Badranaya. Namung semantena sampun ngantos pitados kaliyan babakan pasumenan mergi pasumenan menika mujudaken satunggiling sasmita ingkang Cinakra bawa dening titahipun perkawis leres lan boten menika gumantung anggenipun sesa-sesa kapitayanipun piyambak-piyambak. Mekaten Koko Prabu mlingking sang menika Yai. Dinten samangke kula suwun kanthi sanget sampun ngantos pitados babagan pasumenan menika kala wau ingkang langkung wigatos langkung prayitna ngatos-atos langkung prayitna ngatos-atos sebab trubusaning satru menika mboten kok namung saking Nalendra Manca Negari utawi tiyang liyan kebrayan nanging dinten samangke menika trubusaning satru menika mapan wonten ing kiwa tengen dengan dika piyambak mapan wonten ing srati-sratinipun Nyai Prabu Darmakusuma piyambak
mila kedal langkung prayitna ngantos-atos ginakaken permana jati sampun ngantos netra lair kemawon Yayi. Permana kanca Sigrong Raden Nawang Sesangka lain trompet marwa sing sang katriku mulung mangrembak ing wadya Porto koro reka kiri Pro nanggono magawe gelar Sidemadaning Pasewakan Agung nalika semanten sami midhangetaken pangandhanipun Nata Indrawati tunalindring wicaksana wasis tinampi nalindring Amarta Prabu Darma Kusuma engkel penggaling Nata ing Amarta Prabu Puntadewa mila nglegahi kanyut minangka wardu bantu tujuane ganten wardu jara pangeco menang durung abang durung manding dasaring pertolo kasaru geger njaba piyak ngas dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda pangandika paduka menika mboten pangling kados sowanipun Panakawan monggo Panakawan Bagong sowan wonten negari Ngamarta Koko Prabu jagat Dewa Bathara jagat Pangestu-Kara Yayi najan dipun menapakna Bagong menika tasih Panakawanipun para Pandhawa mila dinten samangke kula aturi nimbali menapa wigatosipun dening Bagong sowan wonten Sopadra Yayi Prabu mestinipun wonten wigatos dening atasipun namung sadrajatipun Panakawan kraya-raya sowan dhateng Garing Amarta Koko Prabu kasinggihan mekaten mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah kula diandangu dhateng sowanipun Bagong inggih Yayi kula semanggahaken Panakawan Bagong padha rareja sapraptamu sawise asu ingkang dadi napas asat ingkang dadi riwe Panakawan Bagong raharja sowanmu Panakawan Nonamit pasang Kalimantabe ini dumawahing tawang tuwang sinuwun linep manah ing tulak manuk keparang kula ngaturaken sembah sing mengamal alon-alon aja kesusu-susu anu wae sumung kemeng pangabekti kula konjo ngersa paduka sinuwun Prabu Puntadewa iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana kula cancang pucaking remi Bagong nun nek ora iso basa iki rasah basa kula cancang pucaking weni weni to weni ora remi ora ngerti kula cancang pucaking remi dumawahing kiyu-kiyu ora kena kuwi nggih kula cancang pucaking weni dumawahing wijang nah rumeketeng ora daya saestu ndadosaken cahya nur cahya daging rakayuwanan sinuwun prayoga nunggunmu ngadhep kula nun sampun boten kirang prayogi sapa ingkang dadi kancamu Bagong kula piyambakan mawon sinuwun kula niku cak kendel iya nggih prayoga nunggunmu lungguh sampun boten kirang sekeca anggen lambian sampun Prabu iya Bang nggih Panakawan Bagong padha raja sapraptamu pengetunipun sinuwun Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna wilujeng bekti kula konjo sinuwun iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana ya Bagong niki nang ya aja kurang ajar lho terus kok nirokke suarane Kresna men supaya kula niku ya semangat ngoten lho panjenengan niku lek ngendika renyah carane krupuk niku bar dintas kula ya kudu renyah ya kudu ngimbangi karo sing nimbali iya Bagong iya lho anu nggih
Penak nggonmu lungguh Bagong. Sampun mboten kirang prayogi. Sakarepmu Bagong. Ha nggih wis ngoten mawon malah penak. Bagong Padha Raja sapraptamu Bagong pangestunipun Ndara Werkudara nering sambi kala Ndara yo prayoga nunggon ngadhep kula ngaturaken sembah tak tampa pangestuku tampanana ayo nek iso dirokno gedene suarane Werkudara Bagong lem Biasa mawon ah. Lah sampean gedhe tenan suarane. Sampeyan iku ora asik gedhe ora mung suarane. iya prayogakno Nuni nggih sanget anggen kawedhaken jimat paripe. Bagong Padha Raja sapraptamu Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjung nggih Den. iya Bagong Nggih. Kok pun sawetara ora rawuh teng Karang Kadempel. iya akeh kewajiban kasatriyan Bagong Wah, jan wis mendring kula macet. Sampeyan mboten rawuh niku. Anggere ditekani meng kula tinggal ndelik. iya Ponokan Bagong Padha Raharja. Ponokan Bagong Padha Raharja. Pengetunipun Ndara kembar Ndara Nekula Sedewa wilujeng bekti kula kunjuk. Iya, Bagong tak tampa pangestu tampanana ya Bagong. Nuni nggih sanget anggen kawedhaken jimat paripe. Ki ora Bagong sami wilujeng. Weh lah. Siti. Inggih. Selamat tekaku, kowe selamat to sehat to kowe dadi abdi Ngamarta. Pangestunipun sehat, pangestunipun sehat. Syukur. Adimu sing lemu iki jenenge apa kowe? kula pun Bandriyah Ponokawan Bagong. Kula wonten dawuh sinuwun. Apa sebabe dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan maragake matur marang panjenengan ingsun Ponokawan Bagong. Sampun dipun keparengaken sinuwun. Wis ingsun keparengake. Matur sembah nuwun. Ingkang sepisan kepareng kula ngaturaken tebah. Siti Sekol binunteling ron kelapa. Apuran ta mbok bile wonten lepan kula anggen kula ngunjatur sapa duka sinuwun Prabu Darma Kusuma. Kaya ora dadi ngopo Bagong. Ing angka kalih sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Nanging kula menika dapur dipun utus Bapak Semar utawi sowan kula menika minangka duta. Duta apa? Duta terong. Duta pengawakane Kyai Semar Badranaya. Mengkono Bagong. Nggih. Lah bapakmu ya gene. Ngaten sinuwun. Mugi andadosna ing kawuningan. Najan bapak niku ketoke wong loro saudon telu saurupan. Ning panjenengan prisa piyambak to bapak niku kere. Iya. Bapak niku wong ora duwe, tata lahir pancen bapak niku wong ora duwe. Ning batin bapak niku wong keserakat. Iya Bagong. Batine bapak niku dewa ngejawantah. Arep ala dikaya ngapa bapak niku Semar niku dewa ngejawantah. Tur bapak niku dadi pamomonging para Pandhawa niku wis mataun-taun. Pinten-pinten puluh taun dadi abdi tanpa ngresula, dadi abdi sing tuwajo dhateng kewajibanipun niku mung Bapak Semar. Mengkono Bagong. Mekaten nggih. Sabanjure piye? Pada suatu saat Nggih. Kuwi tembung apa Bagong? waduh niki tembung modern. Sampeyan sawijining dina bapak niku crita kalih kula. Crita karo kowe piye? Bapak niku nglakoni tapa brata Iya, menyang endi? teng Sentrong. Mboten medal 7 dinten. Kalih simbok. Topo kok wong loro? Mboten ngerti niku pancen lakune bapak ngoten niku tapa karo simbok 7 Mbak. Bareng metu saking Sentrong, bapak niku terus pucet cahayane.
mergo entuk sasmitaning dewa sing sajake mutha. Terus telung dina bapak mboten kersa dar, mboten kersa ngunjuk. Terus kula ditimbali niku wau. Gong, kowe tak andani aja kaget. Lah ngopo bapak kok ora nyeluk Gareng, ora nyeluk Petruk sing diceluk kok aku? Aku lagi ora percaya karo Gareng karo Petruk. Bapak ngoten niku. Lah ngopo ya Pak kok ora percaya karo Gareng karo Petruk? Soale Gareng karo Petruk lagi wae mbautke dit RT ngono. Mula aku ora percaya karo Gareng karo Petruk. Kowe tak timbali, kowe sing tak percaya. Lho nggih, sendika. Ajeng crita napa, Pak? Aku ki nalika tapa ning sentrong kae kok entuk sasmita sing sajake kaya Ngutawatiri le. Ngutawatiri pripun, Pak? Sesuk ki ora suwe meneh. Ngamarta ki bakal entuk cobaning dewa. Mbah pirang dina saka saiki, mbah pirang sasi saka saiki, Ngamarta ki bakal ke taman Pegebluk ingkang gegirisi. Oke para kawula ingkang esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Ngoten niku. Wah. Tenane, Pak. Tenan aku ora goroh. Bapak ngendika ngoten niku. Ah, Bapak kudune iso nanggung perkara kuwi, Pak. Ngamarta ki sing ngomong Bapak lho. Negara Ngamarta ki sing duwe kewajiban gawe tentrem ki Bapak. Duwe kewajiban gawe kabagyaning kawula ki Bapak. Klebu para Pandhawa ki ya dadi tanggung jawabe Bapak. Iki ambeke diaturke para Pandhawa wae, Pak. Bapak nyandet kula. Aja. Engko ndak Pandhawa kaget. Ning Pandhawa ya perlu ngerti. Mergo nek Pandhawa ora ngerti kok ndak ora tata-tata. Lah jane iki iso ditanggulangi le. Terus carane nanggulangi pripun? Ditanggulangi seranane aku nyuwun ngampil pusaka Ngamarta. 3 cacahe. Napa mawon, Pak? Siji. Sik, catetane meneng kene. Siji tumbak karo loro payamata payung tunggul naga sing angka 3 pustaka jaminan pustaka jamus 5 sada pustaka jaminan utang jamus 5 sada niku telukan Karang Kadempel. Bapak sing ajeng nyarati, bapak sing ajeng dongani srana pusaka 3 niku Pandhawa iso uwal saka bebaya Pegebluk. Neng piye karep ngomong apa? Niku lho, ananging kok dadi neng. Ananging nek sampean mboten maringake, nggih sampun. Monggo mawon kula mung diutus kalih Bapak Semar. Nek diparingke matur sembah nuwun dene ora ya mboten apa-apa wong kula ya mung dadi utusane Semar. Ning nek Pegebluk niku tumama tenan teng negara Ngamarta, sampean ampun sambat sapa-sapa. Bapak wis ngelekke karo Narendra Ngamarta. Werkudara, Iye. piye Dimas? Ana kanan kaya ngene. Ora sadar tak walang adi. Pusaka 3 wenehno Bagong. Ben digawa Bagong ning Karang Kadempel. Men disarati karo Semar. Men Ngamarta ora ke taman Pegebluk. Kuwi luwih apik tinimbangane awake dhewe meneng wae. Ora tumandang karya. Ning mengko bakal weruh pira kae kawula sing padha tekaning pati. Kuwi malah ora prayoga. Arjuna Kula cundhuk kaliyan panjenenganipun Kakang Mas Jodipati. kembar piye? Iya kula nderek Kang Prabu. Inggih Kang Prabu kula nderek. Bagong, Dalem. kowe krungu dhewe kesaguhaning para kadang. Ah, niku langkung prayogi. Mergi bapak niku nek omong niku sadhet saknyet kok. Kadang kala bapak niku ya sok ora mandi ning kadang kala ya mandi ning ketoke niki lek omong kalih kula niku serius tenan sinuwun. Mboten main-main. Niki ketoke wong bapak niku lek ngendika niku karo ora ngematke kula kok. Penrawanging netra niku mendhuwur. Alek omong niku blas ora ngematke kula. Sing ngomong niku kaya dudu Semar. Lho. Kaya dudu bapakmu. Senes. Suarane niku pokoke beda karo suarane bapak biasane. Ha niki nandhake nek sing paring pangandikan niku pancen dudu Semar. Ning sing manggon ning awake Semar. Iya,
Bagong pancen bener ngono. Nggih. Sapa sing manggon ning awake bapakmu? Waduh. Sapa ya? Sinten sinuwun? Lah kowe karo wong tuamu dhewe kok ora apal iki piye? Aku lho ora apal ya, nyatane ya ora apal tenan kok. Sing manggon iku ketoke Bathara Ismanto. Sapa? Ismanto. Jaidan Ismoyo. Ah, Ismoyo. Kok Ismanto? Ismanto iki bakul dawet e. Ismoyo, ketoke sing ngendika wong rada alus kok suarane nek bapane ku ora pengendikane kasar. Ngoten nika. Nek niku suarane rada halus, berarti niku asline sing ngomong udu bapak. Ning sing ngendingi bapak. Sing lenggah teng sanubarine bapak. Iya, Bagong. Nggih, mula monggo nek aja dipareke nggih kula beto sakniki nek mboten nggih pripun carane. Koko Prabu, wonten dawuh Yayi. Menggah paduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Nuwun sewu. Menawi babakan Semar nyuwun pusaka 3 menika kala wau tumrap kula kedah dipun petang. Muliripun kados pundi? Nuwun sewu. Nadan Semar menika panakawanipun para Pandhawa, Semar menika abdining para Pandhawa, nanging nuwun sewu Semar menika menungsa lumrah. Menungsa ing kedunungan ina lali salah apes lawan mati. Kuwatir raos manah kula. Menawi menapa ingin dipun aturaken Semar lumantar Bagong menika namung karti sampeka ing sejatosipun Semar menika namung melek pusaka 3 negari Ngamarta anggenipun semados sak mangke Semar saged junjung derajatipun luar saking derajating abdi ing langkung inggil menika saged ugi kelampahan amun nuwun sewu mboten teges kula menika badhe ngiyas dhateng Kakang Semar namun nuwun sewu naminipun titah menika kedunungan lali kedunungan supe tuwin kedunungan lepat mila kedah atos-atos menawi ngantos pusaka 3 menika luar saking para Pandhawa. Pusaka 3 menika mangke dipun beto Semar, kekiatan menapa dipun ginakaken para Pandhawa. Semar saya gadhahi panguwasa, Semar saya sentosa menawi gayuh napa-napa badhe kasembadan. Menika ingkang kula ajri Yai Prabu. Nuwun sewu kok ana swara ra penak mau sapa sing ngomong? Hah? Ayo ngaku. Antara piyai telu seneng mburiku kuwi sapa sing ngomong nek Semar ki ya menungsa. Kedunungan ina lali salah hapes lan mati. Kuwatir rasane atiku nek Semar kuwi duwe gegayuhan kepengin luar saka derajating abdi, kepengin duwe derajat pangkat sing luwih dhuwur. Sapa sing ngentek kata-kata iki mau? Hah? Kene ora ana sing ngaku babat habis lho iki kok. Nek nitek suarane cilik iki genah Ndara Werkudara. Wis. Ngawur. Oh ya utuh. Ndara Janawa. Dudu Bagong. Sampean. Aku ora kok jeneng ngiyas karo bapakmu ora Bagong, aja salah tampa. Ning niatku mung ngelek-eleke marang para Pandhawa. Angel to kelakone dinalar kanggo larang sing ganep. Ing atase drajating Semar kok arep maluyake negara Ngamarta ing bakal ketaman pegebluk. Mongko dadak mbutuhake pusaka 3. Ya kuwi tumbak Karawelang payung tunggul naga lan pustaka Jawus miyang jimat lima sada. Nek kudune Semar arep kepengin ndandani negara Ngamarta kuwi ora kok kongkonan kowe, nanging Semar tekan ana negara Ngamarta. Kuwi luwih iso dipercaya lah kok dadi kongkonan kowe. Mongko kowe iki mung batur, kowe mung gedhi bal 17, kowe iki mung Panakawan. Nek nganti tumpang sanggonmu mboyong pusaka 3 iki mau, apa ora gawe geger cilik pusaka ilang? Gedene pusaka oncat apa ora ganti rame negara Ngamarta? Mula kan saka kuwi perkara iki dipetung dhisik aja kesusu Bagong, aja kesusu. Aku ora ngarani ento Semar kuwi ndek gegayuhan liyane ora. Aku ngerti pambegane bapakmu. Ming sing jeneng menungsa kuwi kedunungan ina lali salah apes lan mati. Saapik-apike wong kuwi tau tate nandang kleru, sak kleru-kleruning wong tau tate nandang bener. Kuwi wis eneng-eneng jagat kuwi wis ditetepi dening panguwasaning dat kemuro ing dat mula kudu ngati-ati. Oke. Cekak gampange sampean maido karo Semar, ha to?
cekak gampange sampean maido karo gegayane Semar sing kepengin dandani negara Ngamarta, malah luwe-luwe sampean ngarani Semar kepengin duwe derajat liyane luar saka derajat Batur. Ha ta ngono ta? Lho. Kuwi mung panyokro bawa nanging rak durung sak tenane to. Rasa kok kanom. Padune kowe arep nudingi karo Semar. Semar kepengin duwe derajat carana kowe ketunggan pusaka telu. Semar kepengin duwe derajat ketunggan pusaka telu, Semar kepengin luwih saka derajat Batur. Ngono wae rasa ndak tau bengok-bengke. Bagong sing sabar dhisik. Ora iso sabar. Aku nek ngene iki ora iso sabar. Semar dunekke werna-werna, kepengin duwe niat sing elek. Kepengin duwe niat sing ora prayoga saya. Semar ngomong Pandhawa pirang puluh taun. Tahu Semar njaluk undaan bayar? Tahu Semar njaluk derajat sing luwih dhuwur? Tahu Semar kepengin duwe apa-apa? Ora tahu. Ora tahu. Semar lahir batin nglakoni lakon iki kanthi ikhlas. Ora duwe niat apa-apa. Minangka dadi pamomong ya minangka dadi pamomong. Nek Semar gelem dadi wong duwe derajat, duwe pangkat rasa ndadak nganggo pusaka telu tombak karo welang payu tunggu naga pustaka jamus tombak karo welang. Lemu nyebut ki ngawur ora urusan. Wong nesuwi bebas. Wong edane bebas. Ahlinya ahli. Padake ora. Ora usah ndadak perlu tombak karo welang payu tunggu naga pustaka jamus nyajiman maksud ora. Nek Semar ki tak omong ya. Ayo titi sing Sanghyang Bathara Ismaya, biyen nek gelem dadi dewa, Semar ki wis mukti. Wis mukti nang kayangan kono. Ora dadi titah kon, dadi titah kaya kowe-kowe kuwi. Hah? Ora kok dadi kuwi ora basa kowe. Nesu masuk basa. Nesu kok basa ki wadgu. Punten dalem sewu. Prabu kados pundi? Menika mboten prayoga kedadosanipun Yayi. Menawi ngantos mangke Bagong menika pradul saestu kaliyan Semar. Menika mangke kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Lajeng kepareng paduka. Menawi saged Bagong badhe kula tungkong kula candhet sampun ngantos wangsul dhateng Garing utawi wonten Karang Kadempel. Kula semanggaken paduka Kanjeng Koko Prabu Arjuna kula wonten paringi nadyan Bagong ki wong loro saudon telu saurupan. Mung drajating Panakawan. Parandene Bagong wong jujur, Bagong ora tau apus-apus marang bendarane. Nadyan solah bawane srogal, nanging to bab kejujuran antaraning Panakawan telu Garing petuk Bagong sing jujur dhewe malah Bagong tumrap aku ngono. Iya Dimas. Banjur sak banjure kepiye miturut petunganing Dimas Werkudara? Yen miturut petunganku pusaka telu paringno marang Semar. Mergo Semar wis tanggap marang Sasmita. Yen negara Ngamarta bakal ana apa-apa, bisane ora tumama ning negara Ngamarta kudu nganggo syarat Karang Kadempel kanggonan pusaka telu, tumbak karo welang, payung tungganaga lan pustaka jamus nyang jimat kelima sodo. Mundur sang Rakyana pateh undanging Prawadyabala Posur tambur myang suling pepandhen dalutek Dewa Pandira kakandha warna-warna Pindha Jaladrayana Sri Kawuryan Koko Prabu ingkang putra ingkang beruji Setyaki Cemadung dawuh Wa Prabu ingkang putra ing pringgonanipun Gatotkaca Cemadung dawuh Wa ingkang putra ing Jakarwutu Nandaraja Cemadung dawuh Pakde eneng apa Pakde? Pakde Ndarawati kok ngawi sanggane para putra sajae nemu wigati Mbah Barana karo putra-putramu kabeh menawi wigati apa lan bakal diparingi kewajiban apa Pakde? Setyaki wonten timbalan Gatotkaca wonten timbalan
Antarja wonten timbalanmu Antasena dawuh apa Pakdi wektu dina samengko pancen kowe tak klumpukake ingkang wigati kowe tak blabari sejatine lelakon ana ing Datlaya senadyan Dimas Setyaki melu sowan paradene Arda parane mula ora ngerti lelakon ingkang dumadi ana ing Datlaya Dri mila ingkang saking menika kula jumadung dawuh Koko Prabu jroning perembugan Datlaya negara Ngamarta mau nyara widekake pasumenan ingkang dilakoni dening Yayi Prabu Darma Kusuma durung ngampung babak anglayoni jujul lan usuli suwane Panakawan Bagong ing nalika semana ngandhakake yen to Semar entuk sasmita negara Ngamarta bakal keleman pegebluk kawula ngingis lara sore tekaning pati sore lara esuk ketiwasan Dri mula Bagong tumuli nyuwun kelawan para Pandhawa mboyong marang pusakaning Pandhawa telu cacahe tumbak kara welang payung tunggul naga sartane pustaka jamus miyang jimat lima sada nadyan para Pandhawa maringake nanging rasaku ora kepenak mula tumuli aku menehi wangsulan kelawan Bagong ning kok sisip sembire kurang-kurang bejane iki mengko malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan lajeng para paduka Setyaki wonten timbalan Gatotkaca wonten timbalan Antarja wonten timbalan Bagong ngancam kelawan aku bakal bali marang Karkadempel kan matur marang Kyai Semar Badranaya yen to nggone mboyong pusaka mau gagar wigar merga digondheli karo Nata Ndrawati ing ateges Bagong mung bakal adu-adu tegese nglincipi cara ngapa-apa mula kang saka Gusti Aki Bagong golek ana ngendi gone ketemu aja entuk bali marang Karkadempel mengko mundhak ora prayoga kedadiane Nggih ngestakaken dawuh lajeng pangkatipun ingkang rayi benjang menapa ora ketang sambung obor celok lintang tumrih mangkat dina iki menawi mangke Bagong berguguk utawaton menapa dipun paringaken Purbawasesa wonten astanipun ingkang rayi Setyaki kena kowe pilara Bagong nanging aja nganti lara lan gedene tekaning pati yen nang ati kateman kaya mengkono-mengko mundhak ora prayoga lah rak ngoten tegesipun anggen kula tumandang mriku boten tido-tido ya pancen mengkono mara gage mangkato nyuwun pamit tambah pangestu Gatotkaca nyuwun pamit tambah pangestu Prabu Madan yang putra jangkar nyuwun pamit tambah pengorore mangusta nyong ambremeng kati karonaning kaswase dosang kondo astrat mojo Long lalu mangulati surya mangrangsang kok dengaren aku arep lunga tok candhet Pak Antasena piye kakangmu Gatotkaca Antarja wis nyendikani dawuhe Kresna kakangku terus mung wae maneh Kresna kakangku ora jujur karo sapa karo anak-anake kabeh sebabe kowe ngerti dhewe kowe tak kandhani sak lungane Kresna nututi Bagong pusaka telu ya kuwi tumbak kara welang payung tunggul naga pustaka jamus lima sada loncat saka pagedhongan pusaka lho pusaka telu loncat saka pagedhongan pusaka Pak iya nendi ngetutke lakuning Bagong pusaka telu mau kedadian saka menungsa kedadian saka ratu sing digdaya mula panggraitane tan prabeda kaya menungsa kena tak upamake yen to apa kang dadi kayuane Semar kuwi murni lahir batin ora kececekan rasa piye-piye oh ngono ya mula kowe tak candhet kowe aja ngestokake dawuhe Kresna terus malah kowe tak dawuhi apa belanana Bagong aku ya engko nek aku diseneni Pakde nek kowe diseneni bapakmu Ndrawati mengko wadula karo aku sing wangsulan dasare apa aku tok kon ngewangi Bagong wong ora salah Bagong wong ora luput Kresna kakangku paring dawuh karo Setyaki diwenehi Purbawasesa yen Bagong berguguk utawa waton tegese Bagong arep dipulosara sithik akeh Berkudara tau tati nampa pangudange Bagong aku tau dimong karo Bagong yen Bagong nandang lara aku ya rasake lara yen Bagong kena apa-apa aku sing kapitunan mula ora usah
melu-melu kakangmu loro kae. Yen perlu kowe belanono Bagong ning tak jaluk nggonmu belani aja nganti kawistana. Oh ya, manut Pak. Dadi aku iki ora melu Pak Dendrawati ning ngestoke dawuh Bapak. Kowe belanono Bagong. Lah iya aku ngestoke dawuh Bapak. Yo. Mangkat belanono Bagong, ewang-ewang ngono, ngesake. Wah, kae Ponokawan. Kae abdine Ngamarta. Kresna kakangku sajake wis lara ati karo Bagong nganti dawuh karo Setyaki yen Bagong bakal terus bali bakal dipiloro yen ana apa-apa kowe sing tanggung jawab yo ngestake dawuh rasa kuwatir Pak taewangane nek panjenengan do nyikol karo Bagong mau Bagong aku sing tanggung jawab wah janjen nek apa-apa iki mandone Bagong kowe sing tak ajar iya kejarian putra lamun kawekasan Yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenta Wisanggeni maya Wisnu Pratenta Kena aku mulai ngomong bapak tenan Grewikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Lah kok sinuwun Darawati kok cubriya karo bapak. Mongko niate bapak ki nyelametke kahanan Ngamarta. Bapak mergo entuk impen nek Ngamarta arep ke taman pegebluk. Lah kok malah dikira bapak arep kepengin duwe derajat bangkat srana kenggonan pusaka 3. Walah, bapak ki nek gelem sugih ki ket biyen. Ora saiki iki lagi pengen sugih, ora saiki iki lagi pengen derajat pangkat. Nek pengen derajat pangkat iki kan biyen. Ya kowe Kresna kowe. Sinayeng Manggelo. Ratu ki nek awake ireng mesti cubriya karo sapa-sapa. Lah kok dadi tekan semono lek mung ngegagas karo bapak. Tak kandhake Semar. Nek Semar nesumbo dadine negara Ngamarta aku wis leleh luweh. Sembuh aku pokoke. Aku ora lapor bapak dadi geger mesti aku ya disalahke. Bagong tumbak cucukan, cangkeme ora tau diatur. Ngrekoso to? Nek ora tak laporke, Kresna arep bungahe. Monggo terus omong sapa-sapa nek Semar duwe niat liya, awe cilaka, Semar elek. Wah wis aku ki dalam suasana berdiri di persimpangan yang bersama-sama sulit. Jan wis nek menah luweh entek obat pirang-pirang ya luweh nek ora tak omongke bapak ndak tuman bae Pak lho kowe dipaido karo Sinuwun Darawati Pak perkara kowe ora trima masalah iki rampungna karo Sinuwun Kresna ora tukang pukule wis teko iki Bagong anu nggih Ndara Setyaki? Iya. Kok le tindak kok kesusu? Nuwun sewu lho biasane niku nek nyawang Bagong ora ngonten niku. Niki kaya le kejem delok kula. Kuwi gatine napa? Bagong. Nun, kuwi arep ndi? Aja wangsul. Bali ndi? Ayo nang omah. Bali kok nang parane wong. Aku didhawuhi dening Kanjeng Koko Prabu Darawati, kowe di ora entuk bali. Jarine kowe arep wadul perkara negara Ngamarta. Kowe arep wadul karo bapakmu yen nggonmu boyong. Pusaka 3 ora kelakon mergo dialang-alangi Kanjeng Koko Prabu. Padha karo kowe adu-adu antaraning bapakmu karo Koko Prabu. Kowe seneng yen gawe geger. Kowe seneng yen kabeh padha congkrah. Mula dina iki aku kon ngoyak karo kowe supaya aja bali ning Karang Kadempel. Terus nek kula nekat bali tak jotosi. Ngandel ora. Wes Semar ki dadak kongkonan aku ya ngapa to ya. Biasane ki diokongani Petro kok dadi aku ngono lho. Wah, wis masalah meneh. Ya aku mulai ya dijotosi nang kene ra urung kaya dikethake. Rumah saku kok repot temen to iki aku. Bose dina iki kowe niat nang kene apa bali? Nek niat kula bali. Kowe arep wadul. Mergo kula
bapak nggih dinyek kalih Ndara Kresna, dikira bapak niku duwe niat ala, duwe kepengin duwe derajat pangkat. Sarana alasan negara Ngamarta bakal ke taman pegebluk terus nyilih pusaka 3. Sinuwun Kresna cubriya karo bapak nek ke bapak kepengin dadi wong derajat, dadi wong pangkat. Ha niku tegese ra nglarake ati to. Kula anake Semar, nek bapak kula dolake kaya ngoten niku ati kula ya lara. Perkara ki rasah didawake. Kowe nang kene wae rasane ndi-ndi. Nang kene wae rasane sing makani sapa? Nang kene nek nganti dinan-dinan terus kula ngelih piye ya? Mula tak wangsul tak lapor karo bapak mawon. Mengke perkara niki men dirampunke bapak karo Sinuwun Kresna. Niku tegese adil. Ya ngono kowe nekat. Nggih nyuwun ngapunten den paripaksa kula nekat. Ya nekat tegese kowe wani karo Senjaki. Mboten. Sumpah ora. Terus kok kula wani karo sampean niku kula niku sing arep kanggo menang apa? Sampean duwe godhong sikune kula blas ora ndek pusaka napa-napa. Terus sampean kulino gelut, kula niku blas ora tau gelut. Nek nantang wani. Nek gelute mboten wani. Mula kowe aja bali. Kula ajeng wangsul. Nek bali padha karo wani karo Sriyaki. Ora wae lah wong iki piye to ya? Halo. Ora wani. Sing muni wani sapa? Nek ora wani nang kene. Mboten lajeng wangsul. Ajeng wangsul ajeng matur bapak. Ya ngono kowe wani karo Senjaki yen arep bali. Ora yakin sumpah. Kula ora arep wani karo sampean. Sing tulung nggih menang kowe napa? Sampean niku baparibasan gelut bendina tur ya senopati. Apa kula ajeng wani karo Ndara Cakru yen tunggu menang napa? Mang gagas to. Cebol gaya wulan kutonge tolintang. Ora bakal kelakon cepak wurunge timun mungsuh duren. Kula timune sampean durene glundunge wedi memet. Yen ora gelem tak glundungi kowe nang kene wae. Kula ajeng wangsul. Nang kene wae. Kula ajeng wangsul. Wis bajigur tenan. Wis ora prayitna. Ndara Sencaki wis ngadeg. Mulai kula ajeng mulai rasa mulai kula ajeng mulai. Yes. Kok tegel ya kataku. Semok metu ke capek ndasku. Wah, lah ngono pancen wis. Wis aku kesonjombaya tenan iki nang Ngamarta. Monggo mesti iki sing didhawuhi kaya aku ora mung Sencaki tok. Ngibarate kaya dene iwak kecemplung nang sega. Ora bakal iso ilang megari ngemplok. Mesti tekan nang pati aku. Wis iki nek ora mlayu. Mulai nang Karangka jempol dicur-cur nang negara Ngamarta malah ngrekoso uripku nek ora. Wis modar tenan aku. Dono ketemu Linmas. Mrene ketemu Gento. Gento cengelmu kuwi. Wah, ngrekoso iki. Bago. Nggih. Kok nabrak-nabrak ngopo? Ajeng wangsul. Kok bali ngopo? Ngonten perlu. Lah iya perlune apa? Kono aku bloko. Kula ajeng wadul Semar. Wadul bawangmu dis. Lagi tangane saya gede. Modar tenan aku iki. Ora aku arep ngantem karo kowe. Aku arep jotos karo kowe ning kowe waton bloko. Karo ngopo? Wadul bapak. Mergane wadul. Bapak duwe niat nyirep pagebluk teng negara Ngamarta sarana mboyong pusaka 3. Tumbak para welang payung tunggul naga pustaka Jamus Klima Sada. Terus kok dipenging kalih Ndara Kresna ati kula lara bapak dikira duwe kepengin derajat pangkat mboyong pusaka 3. oh terus Ambaran niku kula nesu kula terus bali metu niki ajeng mulai niku cegat Ndara Sencaki. lho paman Sencaki Anu ya anu nggih ngopo paman Sencaki nyegat kula ora entuk bali ning kula pengen bali terus diantel sirah kula dis ngoten semok ora siap e kula lho nek siap wani po ora wong ora wani kok dadak siap barang ora wis ora-orane iso ngampet leloro to ya terus piye
Lah terus sampean niki ajeng napa? Menging kula bali. Ra. Aku mrene iki aku untuk gawe bapak. Bapak sapa? Lho, bapakku. Bapakmu sapa ya? Lho. Iki tak tonyo lho malah ora basa. Anu bapake sampean sinten e? Bapak Werkudara. Wah, Bapak Werkudara kan ndika pripun? Antasena kowe aja nganti wani karo Bagong. Kowe aja nyikara Bagong. Ning Bagong kae tau tate ngudang aku, momong aku, malah nek perlu Bagong kae wangono. Mergo niate Bagong kae suci. Niate Semar ki ya suci. Ming Kresna sing jajahe golek-golek perkara. Ngono. Lah Werkudara ngendika ngono. Iya. Wah, pancen piyai sip tenan. Ngerti alambe ati kula. Lah iya. Lah iya. Mula aku kon ngewangi karo kowe. Ah, nek ngoten nika sencake nika mang jotosi. Gose. Nek aku jotosi majelis iki aku wani. Ning kok nek didelok wong akeh iki kayane ora wangun. Lah terus Kowe maju meneh. Papakno majelis iki. kowe iki ora edan to? Lho. Kok malah ngono edan? Lah kula niku bar diajare. Bar diantel nggon bathuk. Disangan candak, sira kula jeblas kena mabruk. Kula madhep mriku diantel cengal kula dis. Kula niku mau najeng mlayu kok maju meneh sampeyan kuwi ngono. Seto matane ora mendono-mendono ngono kuwi. Kowe maju meneh tak ewangi. Lah iya wis genah. Terus lek ngewangi piye? Nek kula tekan iki wis mati. Piye ya? Iki nek dinggo nek omong iki. Ngene to, kowe maju sik ning aku tak manggon ning awakmu. Wah. Wah, seneng karo bojoku kowe, ha. Ora ning omahmu ora, ning manggon ning awakmu kuwi. Oh, tak kira nek manggon serumah karo aku. Ngerdike kowe, ha ta? Ora iya wae. Mula nek bojoku memeni kok wirawiri. Wira-wiri dengkul melocot kuwi ora. Wis saiki kowe tak angslupi. Angslupi pripun? Kanthi badan semua aku manggon ning awakmu. Nek kowe tak nggoni, kowe diantem ora krasa lara, pate ra iso mati, kowe iso apa-apa wae kowe digdaya. Nane. Tenan. Ora ngapusi lho iki. Ora. Serius lho? Iya, serius. Carane Ngamot ambegan, aku tak mlebu ning awakmu. saniki Iya. metu pundi? Metu cangkem? Ora sedeng. Metu pundi? Metu sing mriki amba ning ketoke ciut ning amba mriki. Nek ada jenes lho, Gus. Wegahmu, kowe ngamot ambegan. Ngesane iki? Wis, aku tak mlebu ning awakmu ya. Kowe nek wis mlebu ning awakmu, kowe ngopo-ngopo bakale dadi wong digdaya. Kowe diantem ora ngrasake lara. Kowe dipateni ra iso mati. Aku tak mlebu ning awakmu, kowe dadi wong digdaya. Mbah. Slamodar. Lah ngampet ket mau omong wae ora. Oh ya lali ya. Lali tak bisa lali. Yo guys. Wis wis. Tiba kantep bayu atmaja ngeling ana risang. Ngeling ana risang Satria Wiratama. Oh. Wis kok. Wis. Aku wis mlebu. Nanti kepentut e. Mbon mlebu. Wis. Lho, wedan. Teng awakku lho. Ora mbrenjel ya. Iya. Padahal sampean gagah kula cedhik lho. Aku rak badan sukma nganggo panglemunan. Oh, mekaten. Iya. Namung kowe diantem mak Trisni iki ra ngrasake lara. Tenane. Tenan. Ngopo? Ndasku ajeblaske lemah sik. Ternyata ora krasa edan gleleng iki. Sayo. Sencaki aja meng kowe sak mara tuamu wonten kene. Aku mau
mau sia-sia karo aku. Terus keluwihan liyane napa nih? Keluwihan liyane napa? Keluwihan liyane sakarmu karo ngopo-ngopo iso. Mabur? Iso. Tenane? Iso. Nek mabur carane? Sikile gedruke lemah ping 3. Engko terus iso mabur. Asli? Iya. Niat batin mabur karo gedruk lemah ping 3. Weh, yo tenan ya asem kok. Wah, wis glelek. Wah ngendi ketok. Golek kamar mandi sing ora ono gendrenge. Wah, ngandel ora. Waduh, wah. Aku nek ora diculi ngono kae iki. Kisra nang pikiran. Wah, oh bajigur tuwa. Bareng. Wes waduh. Edan gejlike pirang-pirang. Nek medun pripun iki? Ya kari medun ngono wae niat ati medun. Oh nggih. Dun. Ada landing. Ya. Wow, guys, iki nek kula tak bali mawon. Lho kok bali piye? Arep tak pamerke bojo kula e. Kae dirampungi sik. Oh nggih. Ambles bumi kaya sampean ya iso. Iso. Carane Ngampet ambegan. Terus ngletak ngono wae ora bablas. weh. Nek gejeglok. Ayo tratapan e. Ndarantose nang iso ngapusi. Kok nek gletak duok ngono ra ya menjoto. Ora, wis to, yakin wae. Weh, lah tenan nih. Waduh. Oh ya mung peteng. Ora ana apa-apa. Ora ana wong dodol rokok bareng ya. Wae lah, waduh telone gede-gede tenan iki. Ya apik aku ambles bumi nggawa karung, telone tak panen nang jron bumi. Sesuk nek do panen mung kari gagang tok. Aja mesake among tani among kesma. Yang. Wah, bajigur nabak sapi teng. Nerani sing wis. Weh lah, sarean iki kuburan. Ketok iki. Lho, iki kok madhep ngetan. Wedi ya ben omong-omongan karo jejere ya. Nek tak benake paling iki jarene sok disiksa kae paling disiksa iki. Wah, iki ana sik gari balung tok. Wah, ana sing sik wuto iki. Wedok. Kumpung meneng wae. Ngoah, capek. Jedelah. Ya, mabur. Medul meneh. Ambles bumi. Jedel meneh. Enak tak tanjake pokoke. Ora kuwi arep maju perang ya apa? Sak arepku kowe iki meneng wae to. Meneng jero kok cerewet. Oh, aku metu mudhar kowe tiba. Aja, darah tanah. Ampun metu lho. Iki tak buntuti kabeh bolongane. Tak leboni lilin. Ben mangkel aku. Ampun metu lho. Ora, ning medun, guys. Kayak dirampungke pakaryane. Ayo. Amo Suramarata Jamrata bagian padha-padha. Sentyaki kowe mau ngantel aku ya. Ini pembalasan Arya Kamandanu. Ewak-ewake. Wis diajar karo Setyaki. Isih begogok ning kene. Wong iki aja sok sumbar. Hah? Sumbar ndak aber. Gajah kae ngegungke tlalene ning kala mangsane apes tlalene. Ula kae ngegungke wisane ning kala mangsane aber wisane. Manuk kae ngegungke swiwine ning kala mangsane pepes swiwine. Ngono?
Glopa-glape. Gajahe kepengen menek. Elake. Kowe iki omong apa? Aku malah nembang to iki. Ayo sendake kowe arep ngapa kowe? Kowe arep ngapa? Kowe ngeyel harus setyaki apa perlu tak jempalane meneh? Isih kurang guntung ajar karo kowe. Kurang. Ayo ketokno. Godho wesi kuning. Keplondasku. Nang nganti aku cilik sambat gedhe kelekar sambat loro meguru karo kowe. Lho. Apa kowe bar meguru anyar? Senjaki aku ya anak Semar. Semar ki dewa Ngejawantah. Aku nek wis diwenehi kekuatan karo Semar. Lihatlah. Tontonen aja kedep. Kok ndak dikira aku gawe-gawe. Ya, jalan ya. 1 2 3 4 mengkari ndase tok. Ndase dindelke sisan ora? Ndase dindelke sisan ora? Dindelke ora? Ayo kowe tak takoni ndelke ya. Lho, ada. Dedel meneh sirahe. Lho. Ndelke ora? Ndelok. Terus langsung saka kene ding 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 ding. Aku mabur. Bagong medeni iso ambles bumi iso mabur. Kok ora kula semanggaken kula mboten saged mengsah Bagong gilani kating dayan. Mun sewu nggih. Paman garba ruci wonten menapa Bagong saged ambles bumi saged ngambah Amo Suramrata Jamrata pengen bodo-bodo. Iki cah gleleng. Duk deng sama ladeng, duk bis sama kubis. Ayo, sencaki mundur. Sapa iki satria nganggo rompi? Bar nyanyi dangdut. parah Weh, Gatot Kaca. ora basa. Basa sampean mung arep belani Kresna, ada? Tabasana sampean belani Nata Ndrawati. Iya atau tidak? Hah? Mula tinimbane aku basa daki-daki ra urung sampean mungsuhe Bagong. Ayo sampean ngejak apa? Ayo ngejak apa? Ngendel kira iso mabur sawangan. Jan ra wedi. Medun kaya aku banter. Medun kok alon-alon. Welo ngece we. Padahal aku ora iso medun banter. Hah? Mabur wis tak duduke. Sekali iki kowe ora kaget. Pancen satya pompengan. Delon. Semira wedi. Jedul. Mabur langsung ambles. Langsung jedul. Waduh cilaka iki. Kok kita iki kaya ora grogi babar blas. Bagong kowe gawe geger negara Ngamarta. Apa mbok aku wedi karo kowe? Terus karemu piye? Ayo. Yen pancen wani karo bendaramu neng ditentokke kowe apa aku sing tekaring pati. Oke, ngejak pirang dina manut tau. Aduh. Mati aku aduh. Wis kira kaca iki. Apa ora? Aduh. Minta ampun karo kaca. Ora bakal tak wene macak. Tinimbangane kowe urip. Tinimbangane kowe bakal gawe geger negara Ngamarta Bagong tak pancap pundakmu tak jebol sirahmu. Waduh piye iki? Kecekel ndasku. Mati dening aku. Kiai Semar. Paribaksa aku tumindak kaya ngene. Yen pancen Siwa Semar nglumputke Gatotkaca tak akoni. Aku kleru ning anakmu ya kleru. Gawe untran-untran gawe geger ning negara Ngamarta. Mula kudu nampa paukuman ingkang sakmurwat. Bagong, aku njaluk ngapura. Paribaksa aku tegel karo kowe, Bagong.
Asem yo akeh semute to kene iki. Dene weruh mati pindah we girap-girap. Nyatane dirubung semut tenan e. Ketoke sandiwara kok ming cokoti semut geni aku ngrekoso. Ayo. Pokoke nek ora tak gawe sungsang bawana balik mumpung Bagong lagi gleleng iki. Ayo sapa sing arep ngetok? Hontor iki. Ya dasar para nyata Bagong. Kan belani Kresna ya ana. Gatot gila araku sencaki mundur. Kok dadi kowe arep musuh Bagong iki tanggo menang apa? Bagong mentas meguru anyar. Sawangan dina iki Bagong iso ngambandir Kantara. Ora mandi ya. Endi mabur? Jarine iso mabur kok ora iso. Aku nek mabur mung sekilan. Ora tau dhuwur-dhuwur. Mergo aku fobia ketinggian. Mabur ora iso, ambles bumi Sawangan ora. Wedan. Kok macet kabeh iki? Ora ana sing belani babal blas iki. Lagi piye iki nek iki nantor ja kok sik tak telitine. Apa ana kabel sing ucul? Utawa ana mesin sing rusak kok dadi aku ora iso mabur ora iso ambles bumi iki mesti ana sebabe. Wah. Sincan wis metu. Sincan jasmu. Ya salahe ra ngomong. Mau ora ya ngomong dadi kula niku ora patek kisinan ora. Piye iki? Minggir ganti aku. Ampun gelut lho Kakang Adi. Wis ben. Nek kono wangi Siwa Ndrawati tak wanenane kok, tak jajale Kakang Antarja karo Antarsena iki menang sapa? Aku ora marahi lho iki kok dadi masalah meneh iki kok. Iki sing disalahke aku meneh iki kok Dan. Menengo. Ngopo Kang? Didhawuhi karo Siwa Ndrawati Bagong ora entuk bali. Oh sik, Bagong ora entuk bali iki Bagong arep bali nang sapa? Wong Bagong bali nang omahe dhewe kok ora entuk iki piye? Kuwi hake Bagong. Kuwi kamardikaning Bagong arep bali nang omahe. Perkara Bagong arep ngopo-ngopo ning omahe iki wis purba wasisaning Bagong. Tur karo meneh tak delok iki mau bapak paring pangandikan. Paring pangandikan piye Dimas? Yen to tumbak karo welang payung tunggul naga. Pustaka James Lima Sada uwal saka pagedhongan pusaka melu lakune Bagong. Ateges sapa kang dadi sediyane Semar kuwi lahir batin ora ana niat liyane gone bakal kepengin gawe tentrem negara Ngamarta. Apa ngono Dimas? Aku sing didhawuhi bapak. Malah aku sing didhawuhi supaya ngayomi karo Bagong aja nganti dipulosara karo Kakang Antarsena, Kakang Garukaca lan Mak Jrek Setyaki. Ngono Dimas. Ya yen pancen ngono terus aku piye? Apike malah kowe karo aku saiki melu ning Karangkadempel. Mergo iki wong Ngamarta karo bapak ya arep budal ning Karangkadempel. Lah Siwa Ndrawati wis to, rasa dadak melu Siwa Ndrawati. Mane kowe melu kewinangan, kowe melu wisin, kowe manut aku apa manut Siwa Ndrawati? Ya wis aku melu Dimas Antarsena. Lah ngono malah kepenak kok. Apik iki perdamaian iki jenenge. Ora ana permusuhan. Sampeyan ya ora duwe nganu rasa kali kula to? Ora Bagong. Syukur. Melu seneng kula melu bungakan tanpa upama. Iya. Wis nek ngono Kakang Manjinga jroning bumi sik mengko tak sasmitani nek aku arep makan ning Karangkadempel. Oh ya Dimas. Kabeh wis katon padhang. Nggih. Wis kowe bali ya. Ana nek mulai senane bapak. Lho kok senene bapak mergane Kula ora nggawa pusaka 3 tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. aku ngerti niate kakekne Semar kuwi pancen suci lahir batin. Anu nggih. Mula kowe tak kandhani. Pusaka 3 mau sejatine ora pusaka bain-bain, nanging pusaka mau kedadian saka Nalindra ingkang sekti Mahambara. Mula pusaka 3 mau panggraitane tanpa beda kaya menungso. Nggih. Lah kuwi sawangen saiki. Pusaka 3 kuwi ning mburimu ngetute laku jantramu Bagong. Masa Tenan, aku ora goro. udus. Wedian. Niki napa mbiyen kedadian saka menungso? Iya.
menungso kabeh tur ranalindra kabeh. Wah, mula kok dong karo karepe Bagong. Niki napa? Tumbak Kurawelang. Sing niku Bayuk Tunggul Naga. kok kaya gada. Lagi mingkup. Oh, Kuwi nek digarke ya iso. oh nggih. Sing kaya layang tanpa tulisan iki. Pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada. Ora saben wong iso nyekel kuwi ya. Nggih. Bejo kuwi iso nyekel kuwi, aku wae ora wani nyekel pusaka telu. Ning jarine Punden Pandhawa nek arep nggawa pusaka telu kuwi disembah sik. Hah? Disembah. Menuju kuwalan. Oh nggih, siap. Kemarang pusaka menika kula beto wonten Karang Kadempel, Ndara. Ya, kono gawane ning Karang Kadempel. Malah kondo bapakmu iki nom-noman lancur-lancur Pendhawar tak irit ning Karang Kadempel, bantu karo bapakmu, Gong. Wah, siap matur sembah nuwun. Pun nek wonten kula tak beto pusaka niki nyuwun pamit nggih, Daratesena. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya, Gong. Nggih, matur sembah nuwun.